Awal era iki lho nek misale ibu-ibu kudu komen to. Masjid apa? Jarene masjid apa jangan boleh punya pacar, berarti ora oleh duwe bojo to. Konon kebiri ya. Konon kebiri ya nek ora oleh duwe bojo lah piye wong manungsa ora oleh duwe pasangan urip. Jadi-jadian gitu, jadi-jadian gitu, mbak, ya tenang, orang jadi-jadian gitu. Malah orang kebiri jadi, kuih kediri, orang kebiri. Beda. Orang kebiri. Ibu-ibu yang siapa sih? Hah? Kebiri dah, Pak, nih. Kau kira orang kebiri, Pak? Orang kebiri. Kebiri ini cara Jawa ini naik mobil ini kan lho, gue misalnya digaya ngebul ini lho pak. Ya ngebul? Cara inopat, digaya ngebul ini lho, inopat digaya ngebul. Ini ngebul ya? Cara misalnya mobil inopat digaya ngebul ini lho. Lelahnya mau biaya? Ya barangmu ngebul. Ngebul? Masa mana contoh, mana contoh biaya, misalnya biaya wes. Adal, saya ini delok nih, delok barangmu. Barang apa? Delok barang usik. Engko tak lagi barang apa anjir? Sing arep dikebiri ki mau lho. Kabir. Kebiri diketok habis to di. Abang iki. Diketok apa nih? Jadi nek kediri iki diketok habis barangnya terus dikerok nggo cukuran jenggot. Tetang jam siji bang. Saki to. Dikerok iki. Dikebiri iki dikerok jenggot-jenggote ngono to. Iya to, jangan lo ngomongan karo kowe. Lah iya kebiri iki, barangnya opo? Masih barang opo sing makon dudone iki? Kowe ngatek kowe, ngatek kowe salah iki. Tak tutoi. Nah, kui barang sing ning jero warna krem kui. Warna krem. Kui ana warna krem to kui. Nah, jero celana kui ana barang to. Wes gak usah ngawur iki. Kui kan ning kono kan nek kapo gitar to ngunamu kui. Eh? Guna kui ning jero katokmu nek kapo gitar to. Nah, kapo gitar kui mau diketok. Oh. Terus disetem. Oh. Nah, terus kasih ati kebiri iki opo? Kasih ati ora iso urip. Hah? Ora urip kok wis mateng ae. Prengene to, ndok-ndoke lho. Gini aku malah paham. Kerewan kira ini kan bengkak galak kan joknya dibiri tuh. Macak weh, macak raro weh. Macak raro. Mbak kue roh, jangan-jangan kue wes. Ora, kue yang raro aku, lek menungsa dibiri-biri apa nih? Wuh, Mas Dilpa wes dikebiri gini aja. Tila orang doa ke, maksudnya marah-marah terus biri neng lah. Biar saru. Iki awak dia dua apa iki lagi opening. Oh ini radong gila nih. Ditonton orang ewonan bareng digib bareng bahas ndok liane ya. Masih itu jelas kalau alas purwo dah. Jangan membahas telur, jangan membahas telur. Ganti topik. Jadi yang dimaksud Mas Rido itu, teman-teman jangan salah arti ya teman-teman ya. Pikirannya harus positif. Yang dimaksud ndok-ndok itu memang ndok asli teman-teman. Ya emang asli. Nah, ini ya yang dimaksud. Ya teman-teman ya. Enggak boleh berpikir yang niat men nek njuk ndok. Salah bim. Jam dok mungkin lepoknya kata lagi. Ya udah perlu dilepoknya lah tuh. Mungkin itu sepuluh jam. Menggiri kopi yang baik. Mungkin apa enggak? Lah kan bagian. Kau yang giring opini. Giring opini toh.
bareng mau giring mau bareng aku jadi bareng kan mau giring toh opini mau giring ki mau kirim ning aku tak syuting tak golne opini ne jadi gak usah bahas lagi ya teman-teman ya, yang dimaksud telur-telur tadi memang telur kerak ayam ya, telur ayam yang di Kediri. Lato-lato ya, ini bisa dibuat lato-lato juga tadi telur itu tadi, cuma ya resikonya bisa pecah. Bisa pecah sama linu. Linu lah, senep. Aku di bawah umur, Mbak. Sorry ya, Mbak ya. Maaf, ini room 18 plus ini. Ya, Mbak. Bob, bahas yang lain. Ayo, cecer, bahas apa? Karena tema. Oh, bahas endok, gila ini loh. Ki sing bahas ndok iki yo sapa? Oh dhewe lho. Mungkin iki yo bisa ngiring opini sing positif malah mangado wonten-wontene. Aku kan wis bahas sing apik temu bahas pengajian karo sadewok mau, kowe malah turu to. Yang lu kan di itu. Luar kono. Apa jenengan Prabu kowe? Rencana. Gencana. Ya nek wis siap kok. Lek iso aja, Dok. Napa? Aja, eman-eman. Maneman apane? Karirmu. Ya lu eman-eman aku sunat to. Wes. Nek aku piye to? Ya eman-eman lek sunat, nek dijo. Oh, eman-eman sunat to. Blongelet lho. Kowe iki ngunyah sik. Kok goceli ngono kok. Lu kowe lepas tangan enak nguyu. Ya lepas setir dong, gini dong, Pak. Mula pantes ningane ning hotel Solo kayak pesing kabeh tembok. Ora pas kowe kayak Pak Nguyu, Pak. Oh iso. Pas kowe bar nguyu kowe to ning kamar mandi kae. Lah aku lak mlebu pesing. Hei, sing kowe sapa ngawut? Kowe kae to, lek kowe mau cekel yo. Wong dhewe iki urung nguyu blas ae nang ngono. Kowe kok ora tekune nang bahasane kowe. Kowe anu ya, kowe nek nguyu ora mau cekeli tapi nek ngising mau cekeli mesti. Wes. Pitu. Nek ngising mau cekeli. Pitu, ngawur jelas mau teko. Mau arahke. Trolor biar iya. Masih pedot tandan. Diguntingi. Nek iseng mau guntingi toh. Mau bahas tangi ya pun betul tuh. Uang lu demen pak. Dime bahas njok bahas tangi. Bahas tangi. Bahas tangi malah pahit juga lagi. Uang kok seneng ya di bahas tangi, bahas njok. Iya toh. Gila nih lo. Hup. Ditonton mau ngewon, rapena aku. Bahas apa ya? Politik? Ojo, liane? Ya. Soalnya imbasin aku, Dok. Oh. Kecepat, Dok. Karma, gue kena karma. Ngawur, gue mau. Pas direkod, ya udah canggih mau. Nangis dia terharu loh bahas tai iki mau terharu loh Mas Dirpa. Wes aja bahas tai dia teringat masa lalu loh. Terharu nangis. Terharu Mas Dirpa. Eling zaman biyen ya Pak, zaman-zaman isih mangani telen. bahas liane ya lu. Telak ya. Liane. Pesane wong loro gisingan. Gisingan tenan nek kena telak emang. Nyanyi kuat gisingan. Aku ngono lagu kuat ngono wis tak nyanyekne wis apal. Gisingan loro lah nek sing apal purung. Ibu-ibu do apal wis apal. Paling dolanan. Bola.
manis kapusan. Janji manis. Terus. Apa iki nek ora disenggol ora anu iki. Apa? Ora apa dek ora apa? Ora apa? Naliko awal pacaran tadi pada tarakoni kisinan terulang lagi sangar lah, sangar sangar ibu-ibumu ngomong ngono pak, pisan-pisan ya, aku rilis kon ngewangi guna aku pak ya po. Guna aku raku empat, aku nanti fan soalnya. Iki enak fan segelum arah kamu. Si Jima arah lo. Gelum. Yo, alah. Jadi setiap kota kan kudu enak admin to. Nah, iki sorman yo iso. Iki sorman wateng AC. Dan yo nyekel di sampean. Saya kumpul, kamu karena nyanyi tok do. Mata. Iki rawat we. Iki Pak Jobdes dadi sak uang kena. Iso. Hemat paket hemat full perak. Usung-usung barang aman. Oh aman, nek usung-usung aman. Sudah sama. Nyepak-nyepane snack. Yo iso no, right reader se iso no canggih. Umbah mobil. Aman. Umbah mobil. Wah, barang sedadi perak. Anjir. Nah, ganti ban barang ya, aman. Dan mau dah, kalau itu dah. Sudah saya isin, rasa HP ini tingkuk sih HP ini. Nah, isin lah. Siki ya si ciluru masjid toh ya penpesku masjid karo Rama siap penpesku loro kuwi toh nggak masjidnya kalau uang loro Rama nya kalau uang siji jadi penku mang telu kentang apa yo ini kentang jenis apa toh pak kok ireng kentang manis juga ternyata pak kentang ini jenis potato apa kok ireng. Ini jenis apa orang? Potato ireng. Black potato. Eh? Black potato ya? Kas kediri, kas kediri. Kentang geng. Yeah. Black potato bola. Mas tuh. Mas, ya memang ngono kuwi ta. Kan ribu, mah itu, kawan mah itu aja nih. Dil, Pak. Menyapa apa-apa itu cakep lah. Ini lupa enggak cakep. Ngomong enggak pas. Aku dilpa cakep pula tahu. Lu sing jip aku sapa? Lu, ada Mas Faisal Bagus, gimana kabarnya? Mas Bagus. Halo. Nganu, wingi kok ke di pusul. Sakit ya, Mas Bagus? Oh, Bagus. Sampai bertemu tanggal 12 di Kudus, Mas Bagus. Sampai bertemu tanggal 14 di Semarang, Mas Bagus. Ya. Melu-melu aku. Kenapa ya? Aman, aku kan Ultraman. Wih, gila. Ultraman? Ultraman. Lu ngerti pura Ultraman tadi? Ya, kan. Gaya deh. Oke kok ini jebule. Bangga buat timu ki upin ipin. Nah, ini. Sukses selalu Mas Bagus, sukses selalu. Disukno. Guru-guru iki tanggal 14 Mas Bagus jalo foto aku nggo. Lho pas dulu lagumu candur. Bagus di ba. Lagune kisingan ta. Candur yo ben ora yo ben. Ono yo marah lho iki.
langsung getol. Ya wes, ulur kabel sih. Wah, wes bagus sih. Modele ngono ulur kabel den anu barang double job deh karo ngekru. Idul aku lho. Cocok. Senior. Bahas liane, nek Mas Bagus aja bahas telek mau lho, gila nih dilepain aja bahas telek karo ndok mau kok. Duh, itu jangan gedor, kamu itu public figure loh, Duh. Gimana rata-rata gitu? Duh, itu. Ben. Duh, kamu itu public figure loh, Duh. Public figure, apa? Republik. Public gula apa? Public gula, public tahu, Ben. Nah, apa? Ayo masuk yuk, ayo mas kisingan dulu. Rasanya mangkel kayak di circle. Nah, jelas, iki jelas kata-katanya. Dah, pentadoran lah. Lolos aku. Aku wong lolos yang baperan, us. Rasa hanu, ya. Untungnya mas gue ini gak baperan, Pak. Well, aku sing baperan anu wae. Aja dolanan TikTok sing baperan. Kan dolanan game bot, sing baperan dolanan game bot ae. Mana dolanan satu ya. Ayo tak gawe tak de mulai panas ah ayo tak. Serang. Ora aku ora ngono, aku ngomong ngene. Sing baperan dolanan game bot, sing ora baperan top up, aku gipen. Ayo toh aku gipen aku. Wes akunku sisa pas saiki, Pak. Kan winginane kan akunku gipen iso ditarik toh. Saiki wis iso. Ya. Aku dolanan kalkulator ae. Sik toh, bahas skip. Ojo bagiane. Wes, Fer Tira, Mbak Deni Armila. Sopo? Mbak Deni Armila Tira. Durung. Idul aku lo, ras barang. Ngopo kayak bosnya kayak. Sama kalau ini. Bisa Pak Indra kemoy ini. Ngawur kayak. Nerok kayak sini TikTok. Apa wong iki? Mas Delva kuwi ngono ae. Hop. Bas liane. Samuan teko. Mas, paham, aku TikTok iki update lah, ora sembarangan. Aku algoritma tak cekel lho. Wes. Algoritma TikTok tak cekel, wis dur. Kulo sampeyan terima kasih menunggu. Dur, pilah. Wong nyeni ya Pak Mbak Deni Armila nek kowe ro nyanyi. Hop. Kowe nek arep Mbak Deni Armila nyanyi wujude rasa nangis we, ya akhirnya. Sopo? Mbak Deni Armila iki lho, penyanyi Banyuwangi. Deni Armila. Eh, iso tak cek rekening YouTube. Masuk lho iki. Menangis aku nek ngrungokno suarane. Suarane opo lagune? Lagune opo? Oke, penyanyi kok. Ora sih tak mau masuk iki mulo, tak saiki mulo opo? Nyanyi opo? Sing jaremu kowe ngrungokno sing nangis sing opo? Nyanyi opo? Terakhir ya. Anu aku sing terakhir. Ya, wujudnya rasa. Iki tondone. Ayang lewat. Wah, ayang sing di sing ireng to, sing kaos ireng to. Kentang to. Ayang kentang, ayang gintung.
Kowe ora ora macam-macam karo aku lho, weh. Nyapa? Kowe tak tak apa tak ingatkan sekali lagi, weh. Kowe macam-macam tak omong ke masku, weh. Wah, nyapun. Sembarangan. Masku iki. Masin. Ora sembarangan. Tak omongi masku. Tak andakne kowe. Dek, Yakuza, Dek. Yakuza. Ini ku nganu. Sajame mboten beto to niku. Betul-betul saja lho. Gowo ya, gowo. Ada pistol. Biasanya gowo parang ta. Masjid ta. Pistol. Karena dari sekarang gowo parang lho. Ali gampang gak ini yang mengirin itu. Sangar. Sangar. Gowong ya. Waduh, ngeri. Ngeri. Lo yang macam-macam tak ada di masjid ya. Apa yang macam-macam karena. Kelitih ya. Kelitih ya. Nek klite yo nek pan-pane karo Yakuza, Masji Yakuza. Masji Yakuza Masji. Andalanku. Aku adul aku, kowe pokoke macam-macam aku ra wani gelut aku. Aku kan penakut. Saya ya. Mas Dul nyanyi dong kisinan kisinan dua di payon apa? Aku boleh Mas Dul ya. Mas Dul papa nih gelut. Mas Dilpa diwakil ke bos ya, diwakil ke bos dibayari gini, ditunggu yeah. Aku, nek daya daya, lagi, mas, bosnya lagi minum, oh mak, Mau ditakon nyabut di desa, desa di gus saya ayah pitung, petu, kau bayaran tuh caca, bayaran, ya alhamdulillah. Oi barang ya. Apa nih? Barang bayaran dino iki ya. Iki lho, bayaran cair iki engko. Jo, dhe tau. Aku juga cute ngene. Jarene jam mentemkan barang kamu. Mentem apa aku ngombe ya aku cengar-cengir aku ya. Alah gur itu. Wis podo ae wis. Aku lemon tea ora kuat aku lemon tea kecut kok. Yo lah tur itu. Wong pacal denani glegak ngono kok. Glegak patek. Endi ketange? Njaluk dhuwit aku tar. Kudut. Ya. Ayo, apa rapamu? Sore 12, tukokno dhuwit aku real, sepil, tak didoi itu ya, tak didoi itu ya. Apa? Proses no. Enak. Gambar roh. Ini Yakuza yo iki lho. Tapel Yakuza. Iya keri ora. Apa urung dadi tak urung dadi lah sing warnane jelas lah. Iso biru. Terus boyoke abang. Sing kuning dina. Yo iki jenenge iwak teri. Piye lo kentang kok nak urung dadi ora rampung iki. Lho. Lah kan jelas beda to, tatane mase kan beda. Anjay. Beda lah nek mase. Kuwi padha. Kakak. Sing diamond, sing diamond. Diamond ndi? Kuwi padha ya. Ndi? Alah, apa iki? Rene. Apa iki? Apa kaya ngono iki? Padha ta? Pa enggak masuk lo kuwi. Apa iki? No, ento. Lah ikan luweh kebek koyo tenanan ngono lho. Berliane. Kuwi ora luweh kebek, kuwi luweh ireng. Maksudnya ini cara uang nyawang jumatnya tenanan lo mencorong gitu. Mencorong apa? Atau wadah bensin apa piyok mencorong? Wih torong anjir. Ngalur ngidul ngomong-ngomong. Apa dewe taruhan weh di duwe Mas Ji karo Mas Kentang? Apa? Pingsut ae, pingsut. Apa-apa? Pingsut. Apa wih? Pingsut suwit. Oh yo. Ayo, Mas Ji karo kuwi mau karo kentang.
Smackdown, Smackdown yo kalah Mas Ji nek lawane ketawa. Ayo PK itu. Ngapo bene bene sik ae bene sik ibu-ibu ben koyo entek sik ae bar ora kamu. PK PK. Ala bari karep padu sok Pak. Yo dan susun ora ora. Yo wes metuno sik ae kowe. Yo wes oke, wes aku tak aktivitas yo. Eh tante ini kesinan luru mau Ijo Genten ada bos ben. Ijo siap. Eh ayo ayo wak ini saksinya dari burang gini. Awas ada daerahnya gaya kesinan luru. Tak ada nih Mas Ji ya. Siap. Royal nih ya. Sembarang nih Didi sembarang. Siap oke aja aku. Neng TikTok, neng TikTokmu ya sembarang. Aku kan harus nyanyi. Yo oke yo. Kesinan luru ya. Ya, tak ini yo. Yo sakra mudun sik. Aku request nadane C. Oh C yo, tak coba sik. C lari ke F mayor, kopral. Wah jelas ngawur iki. Jelas ra karo-karuan iki. Yo wis, tak anu sik. Wis. Hop, turun. Turun. Eh, lagi aku misal rokokan ini. Sing kebener aku muruh. Oh, semua masamu aku mau ngedi. Wes, yo, sik. Siap, terima kasih. Yo. Thank you. Oke, thank you. Lumayan iki nek Mas Dirpamu gawe lumayan ibu-ibu yo. Oke, tang siji loro kok ini metu. Wes kena peringatan toh. Wes, las. Wes aku tak atus ya, Bang. Thank you ibu-ibu, empun bubar. Peringatan yo Ben. Ibu-ibu empun bubar ibu-ibu. Sing arep bubuk siang dulu. Sing arep isa dulu. Wis tak mateni. Thank you atas support-supportnya. Gift-nya yo lumayan iki. Oleh 20.000. Nek nggo tuku rokok sebungkus iki. Tak tarik ya. Iya hilang dulu. Ala nek peringatan udut itu mau 10 menit aman. Thank you, aku agak tangan turun yang mau, aku mau sangat bad mood ya. Aku mau sungguh bad mood, langsung aku good mood lagi. Gara-gara komen lagi. Thank you, aku tak atus, balik kita prepare dan lain-lain sebagainya. Ada acara lain dan sama kayak saya mau Pak Sengkong, Pak Sengkong. Assalamualaikum.